ceramah ngalor ngidul malah manfaati kirang. Sampun nopo? Sampun overload nopo jareng iki? Ya sampun overload nggih sampun. Memorine pekebek nggih heng. Masih sakit diisi malih. Nggih kula isi. Bapak Ibu rahmatullah. Ampun kumpul bojo. Masalah kumpul bojo mubasharah kelon-kelonan dipun tafsir, dipun rinci. Lek kelon-kelonane ngantos jima. Dalu sak derenge subuh sah 100%. Napa? Posone tetep sah, enggak masalah. Nek kumpule dalu tapi dereng sempat siram jinabat wis azan subuh kepeksa siram jinabate setelah azan subuh posone tetep sah. Tapi kirang hati-hati wong ngono kuwi. Sing hati-hati kumpul sak sirame sak derenge subuh watos pas siram bior-bior mengke enten toyo mlebet lewat kuping ngoten lho. Paham nggih? Tapi nggih mboten apa-apa. Halo. Kuping rawuh nggih. Mungkin sehat panjang umur. Nika Gus Baha, mungkin sehat panjang umur. Pondok niki barokahku dipun ridhoi paraan. Dipun ridhoi panjenengan. Mugi mugi barokah. Amin Allahumma. Alam teng dhuwur iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Masalah kumpul nggih. Nek kumpule sak derenge subuh posone tetep sah. Najan sirami jinabah setelah manjing subuh. Menawi kelon-kelonan wis siang manjing subuh lagi kelon-kelonan dipun rinci. Menawi mboten gren blas bahaya niki tasih gren mboten. Ngampun mboten nggih. Rahasia. Kelon-kelonan kali garwo di siang hari Ramadan lek sampun mboten gren blas maka posone tetep sah nggih mboten makruh. Posone sah nggih mboten makruh. Lek kelon-kelonan tasik greng kados sak umur kula iki tasik greng. Najan rametu mani makruh tapi posone tetep sah. Menawi kelonan ciuman ngantos metu mani posone batal. Najan boten jima posone batal. Senajan batal tetep ora oleh mangan minum ngantos maghrib. Halo. Dihukum ben kapok. Besok sawal di sahur. Dene nyuwun sewu kelon-kelon bablasen ngantos jima. Jima. Maka hukumannya satu berstatus kabiratun minal kabair. Jima sengaja di siang hari Ramadan niku dosa gede. Nomor loro posone batal. Nomor tiga mboten angsal manep nginum ngantos maghrib. Nomor sekawan besok sawal dan si sahur. Tanggal loro sawal dan si sahur. Lek ditunda-tunda nyaure yo sah tapi dosa. Krono lek ninggal poso mulit taati disengaja sembro sembrono, halo, halo, plus di denda poso rong wulan, ora oleh ganggang, rong wulan suwidak dino urut-urut, ben dino kok gang sedino batal,
wajib balik hitungan siji malih. Kok ngono berat hukumane ben kapok. Mangke. Okay.